Bapak tadi ngomong apa? Isane mung nyawang. Ora ya? Ya pakai ora. Sing penting aku krungu adik wis sehat aku wis marem. Lah omong ya alon-alon ngono kuwi. Jeru. Pripun adik pun sehat ya. Sehat syukur. Ibake duwe rasa peduli. Wah. Sedingin itu. Orang sedingin itu ternyata bisa peduli. Iya. Bar iki mesti WA aneh. WA piye? Semangat iya. Terus WA aneh, marah atau pean? I love you. Asik. Apa toh? Dudu ning Ardi ning Sanju kae lho. Iku lho apa? Wong disusul arek dulerku wae. Begini toh. Itu adalah artisnya Jawa Timur, Pak. Siapa? Sanju. Ngatu kasih Sanju. Ngatu kasih. Sing semiran kuwi to. Masyaallah. Sapa ngomong rene? Kon ngadeg kok kon malah rene. Ora. Wis ning kono ae ya. Engko mantuke bareng aku ya. Tak cangkene banyange tak dedekne tumbal. Iya bener es. Ning Alas Purwo Duk Sinom. Ki mau wis tak aturke bubungae, wis tak paringke karo Mas Ardi. Engko wis lakmu pitung piye terserah. Lah saiki kowe arep nembang meneh apa wis aku manut Bapak manut. Aku tidak bisa memporsir kamu. Iya Pak, satu lagi aja ya. Oke. Lagunya apa? Monggo iki somben ya sik ketemu meneh karo Nduk Niken tanggal 24 Desember insyaallah wonten ing SMK PGRI Kota Nganjuk. Ya, hitungane sedaya mawon nggih para penonton, para pandemen Arni Mania, Agni Mania. Ya. Piye to Pak kok Agni? Adika Niken. Agni ki Adika Niken. Adika ki anakku. Oh iya. Anakku Adika sing ngefan karo Niken Sari. Kira Akbar Niken lho. Tak kangkoi buka Ya ora wong. Lah ini kok nggih kalih niki Mas TB. Ora. Alhamdulillah. Ora to? Ora. Ngalah terus aku seneng. Mangke mbok menawi piyai mriki saged memeriahkan HUT SMK PGRI wonten ing Nganjuk tanggal 24 malam Natal. Oh iya 25 Natal ya. Siap. Lagunya apa Mbak Niken? Monggo tadi ada yang minta bajing loncat Pak sama jaranan. Oh gitu. Enaknya sing dia Pak. Nah, manut. Para penonton suara terbanyak bajing loncat atau jaranan? Jaranan. Berarti lagunya ora bajing loncat. Napa Pak? Lagune sing pelok apa terserah, sing penting kau tiba keri dikekne jaranane. Oh, katresnan sejati ya iso. Terus apa kae? Napa? Apa jenenge? Ninggal katresnan. Ninggal katresnan nggih saged. Derek sampean. Ya karo Mayang, ayo yang sing Mayang iso jaran kok. Kok sing jaran gen loro. Dadi lanange loro wedoke loro. Mayang karo Wiwi ki lho, ayo. Apa? Lho, gonceng nomalian Mas. Piye? Kan sing lanang loro, sing wedok loro, sampeyan butuh to lek dijak omong kok. Rada anus Gundul budak. Kok sampean gak enek kelebihane belas. Sedokungan. Aku kekurangan delok to iki lho. Kekurangan rambut. Ora ono keluwian. Sampean sakit to? Ini ya. Lah kok gak tukul-tukul? Biasanya aku ngerti lek ning TV-TV ke kanker biasanya. Kakek dijambeki bojoku ya. Ora gelem ceklan ranjang, ceklan rambut. Mbok tanam rambut, mbok tanam suket. Malah rapai tanggapan, Pak. Oh iya, Sing payu gundule niku. Ya coba ninggak katresnan. Yo gamelan plus musik. Ayo Lek. Kasih Haryono. Ayo, yuk kaya ngapa? Yuk. Nangis sajrone
Ini jaran pecah nggih. Samboyo siaga. Yo. Ya, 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 ya. Samboyo Putra, goyang Bulu Pasar, Paku Kediri. Ayo, sebelah nih, sebelah nih. Yo, yo. Lagi usul, lagi usul. Halo.
ternyata wayang kulit itu luwes nggih Pak. Oh nggih. Bisa dimasukkan jaranan, bisa ketoprakan, ludrukan napa mawon saged. Wayang wong. Nggih, Terus ketoprak, ludruk iso mlebu wong jiki barang iso mlebu ning wayang. Nggih. Niku bakule iso. Pekat. Matur nuwun sambung gara-gara ya, Be. Siap, Pak, Mesti siap. kudu eling sajroning urip.